Lindriyak sasara marunta Sindung riwut Sindung riwut bayu badra raya Kuro kakaton kakiri-kiri Podo-podo geragap kowe kabeh tak awe ana ngarep pantu ya ni. Wonten apa kira-kira? Wah, Raden Braja Wikalpa ngawe kaya kumlebeting bandara wae. Kowe kabeh kanca-kanca padha aja ngasih ora gatekake marang Raden Braja Wikalpa. Awit nek ngasih duka dipenyak iso pendeng kowe. Lajeng wonten dawuh menapa ngawe ingkang abdi. Mangerti kowe kabeh bocah monggo sak andal nggih sampun cumawis kanten. Dina iki kowe kabeh tak awe bakal nampa pakaryan. Aduh, kamu cawe ae. Lajeng badhe dawuh ingkang kados pundi Raden Braja Wikalpa. Sumurupa aku nampa dawuh saka Kakang Brajanegara. Dina iki kowe kabeh kudu siaga tata-tata awit dawuh Kakang Brajanegara aku kudu bisa moko ing padusunan kali untuk lan kali sono. Wah, watan ini. Anten apa kira kok. Awake dhewe arep budal iki. Coba dene tak pundi. Yen ora kaya ana kali kutuk lan kali sono padat. Lajeng kula sak kanca kedah kabeh menika dereng trang trewaca kowe. Rungono globokmu. Dina iki Kakang Brajanegara kepengin lengket padusunan kali kutub lan kali sono supaya melu nyawiji ana ing Kadipaten Permana. Wah! Kanca-kanca padha krungu apa ora? Gedor-gedor. Lajeng badhe tindak dinten menapa? Kabintang Calaka bersambung lagu budal dina iki. Aduh. Ate suci kira-kira mangkat dina iki siap apa ora? Badhe dereng pamit. Rasa pamit. Bojomu ya kaya ngono pamit iki. Wah, kula dereng atus. Rasa atus sing ganti. Kanca-kanca. Wis padha kabeh siaga tata caca pira? Kirang langkung selangkung. Wah, sampun siaga. Raden menika para wadya kula sampun siaga. Yo. Yen pancen kaya ngono, aja ngasih lena kaprayitnan tetep sikap lebat. Wah, sampun. Lajeng badhe tangket kok. Takon apa? Menawi kanca-kanca ingkang mangke pinuju kepengin dalem apa dikeparengake jarak raya ana pradesan keparengake ning aja pisan-pisan nganti mangsa menung. Waduh. Ora mangan menungso kan moko menungso kene. Nek ming dilat ora oleh sing tak parengke yen pancen
para wadya bola buta ngelih oleh mangan bangsaning satu kewan padha. Kanca-kanca senajan to wis siaga tata-tata guber penyembelih kranjangan amalem aja ngasih lali. Gawa daduk. Bagong nom engko umpama ana wedhus kena nggo jirat. Pak, kula mboten niki. Aku mung tampar kena nggo gawe kerajinan iki. Iki tampare ngene tok sono. Ora kena nggo jiret. Yen mengkono wis tata kabeh aja kebutan. Adi, budal. Dina iki. Benda kumbang semadu samining tawang Medhan ilmu kang sanyata mengkuliring kasujanan Dijeni kenapa kakak tak jalan banter kok malah ngeri-ngeri iki apa manggirian kakang dhewe kula niku melu jenengan janjane kula ming mergo pekemu lunga saka ngertina ming dhewe tak kancani pancen aku ora ngondo karo dijuni sebab yen aku kondo nang arep dijuni mesti ra melu tak nangkep janjane urusane iku napa kok teko-teko wonten rembug kaya ngoten ceprana seprene dadi patih kok ora mulur pikirmu nah kados dijuni ngerti ora iki mau ngopo kok aku dadak keroyo-royo gawe pengaruh ana ing Permalang ngerti apa ora mboten ngertos
Gula wani-wani ini maksa angin Brajadana. Lah mbok pikir saiki aku tak takon. Brajadana kuwi sapa? Iya. Adipati Pemalang. Ponakane sapa? Iya, ponakane sing jeneng Gatotkaca. Ngerti ora karepku tak bentake karo Gatotkaca supaya ben cerah ebah. Ngerti ora yen Gatotkaca antarane Pringgondani karo Pemalang kok ora atur. Ora bejane iso luwake peperangan. Wong jenenge pendhita kaya ngono. Ora kok perkara pendhita, kowe karo aku ngengerno iki. Enten mesti. Kan mongko Gatotkaca iso anak sapa? Anak Werkudara. Ateges Werkudara sapa? Inggih Pandhawa. Nah. Sesuk calon dadi putra Kurawa. Ngerti ora? Iku ora kok mergo aku krungu saka Widianto ki ora. Lambe anggere ora tak waduh kae. Pinter ngepeli jagat nek saiki senengane aku. Yen ana bentak penangi antarané Gatotkaca karo Brajadana, ah saiki garek endi sing kalah? Kalah Gatotkaca syukur kekuatane Pandhawa kelok. Kalah Brajadana sesuk ora bakal ngewangi-wangi Pandhawa. Kalah kabeh bejo kemayangan. Sesuk ora ana sing nguasani Pringgondani, ora ana sing nguasani Pemalang. Nah. Ngerti ora? Nggih. Tak iki. Wis mudeng. Kurawa niku iki. Nika Kartomarma Dursasana. Nuwun. Durmagati melu ora. Kula nggih ndelek, Mas. Nek kula teringking mergo kula ora sagam. Mulane nek teko sing ketik. Sakniki Kang. Kurawa digudhake teturi perjurit saka Pemalang. Wong Kang Durmagati. Rikala semana Wadyabala Kurawa kang musteturi para wadyabala saking Pemalang bombong genging manah sang penemban dulu ingkang kinarya sambeting carita anenggih ingkang wonten tapel watesing negaring Pringgondani. Rikala semana Raden Secaki lan Pati Udawa kang tinanggenah mlapat tindake sang Nata Dwarati Prabu Bathara Kresna kandhek wonten dalan pos kawanan kepareng lucitan inggih ingkang dereng kaundhahing mati.
Galir Puspitarum Kasiring Samirana Unges dandaning Anono kang kuciworan raras kerum sependriya kakang pating tu wonten napa Yai Mas Jaki Us para dosa ketara aku lan Kakang Dawa. Rikala semana nampa dawuh Koko Prabu supaya mlapat tindake Koko Prabu. Lah niki sing kula dereng patiya ngertos bab perkawis menika kok kadingaren temen. Sinuwun nata ing Ndorowati tedak ana ing Kraton Pringgondani janjane ana wigati putu Yai Mas. Apa Kakang Dawa durung suruh jablas durung ngerti. Yen pancen durung ngerti tak kandhani datang Koko Prabu anggoning daya-daya mungkin Pringgondani awit. Rikala semana anggen Gatotkaca paring uning dhumateng Koko Prabu supaya bisa nentremake kahananing Pringgondani. Pesik Pringgondani wonten perkawis menapa Yai Mas Jaki? Senajan to durung ana perkara Kakang Dawa awit mergo saka kahanan sing dikuwatrake bab laladan sing ana ing satapel watese Pringgondani lan Permalang. Yen kurang bejuk mengko bisa nuwuhake lerah-leru marang Adipati Brajadenta. Ora ngono. Sing dipun kuwatosaken anggen Gatotkaca samangke malah klentah-klentu ayang Raden Brajadenta mengkono Kakang Dawa. Yen mekaten kula lan panjenengan malah ampun ngantos ngedangon anggenipun sumene kodhisik Kakang Dawa. Lho, wonten apa Yai Mas? Yen tak sawang saha kadohan kok ana gunduduking perjurit sajak Nyolowati. Apa iya? Kakang Dawa saya teka saya tak rasanake. Terus karepe Yai Mas Jaki kuwi coba tak perpekane tak temonane kok menawa iki Nyolowati sing dadi pengarepan tak tunting Yai Mas Jaki.